alaikum sayyidul bari ma'adum summa wattaqullaha alladzi ilayhi tuhsharun. Ja'alam wa'ul ka'batal baital harama qiyamatin nasi wa syahrul harama wal hadiya wal qala'id. Dzalika ta'lamu anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa anna Allaha bikulli shay'in 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla dan halalna lakum mari sira kabeh. Ayuhan nasu eling-eling manusia. Halalan kuntum al muhrimin. Halalan tingkae kowe lagi halal. Jadi halal ditemukan dhewe boten sedang ihram. Halalan tingkae kowe lagi halal. Maksudnya boten ihram. Kuntum ya sira kabeh. Kuntum anani sira kabeh al muhrimin utawa halal lagi ihram sira kabeh. Halalan iku halal ingkang boten ihram kuntum ana sira kabeh al muhrimin utawa lagi ihram. Apa sing halal sayyidul bahri, apa buruan laut. Kewan-kewan laut itu halal kabeh, baik saat kita ihram maupun tidak. Antak kuliah pamangan sira kabeh ing sayyidul bahri. Wa huwa tawi sayyidul bahri. Batas kewan bahriyah. Iku maiku kewan layak isu kang ora urip apa mah. Ila fihi kecuali ing dalam bahar. Kata mati kaya dene iwak. Bihilafima halin berbeda ni perkara ya isu kang urip apa mah urip di ing dalam bahar tapi abil bari lan urip ning gone daratan saratan kok dene saratan semana ni kepiting ana sing mana ni kepiting berarti kepiting haram mergo iki digawe contoh maya isu fil bahri wa fil napa bari ini kalau terangkan secara fikih. Menurut sing mujma' alaih itu kan semua yang ada di laut mafil bahri itu halal semua. Termasuk yang dohiri berbentuk anjing, kados anjing laut, nopo kuda laut, semua yang fil bahri nopo halal. Meskipun cara lahir bentuknya nopo anjing. Tapi cara mazhab sebagian mazhab darani boten yang punya padanan bentuk haram, kados anjing nggih haram. Bahar, kalau terang tidak. Bahar itu air, jadi bahriyah artinya maja, jadi tidak harus menunjuk laut, tidak harus menunjuk laut. Jadi istilah bahar dalam Quran itu tidak harus menunjuk laut, bisa sungai. Sebab itu cerita-cerita Nabi Musa tengene Quran gitu. Iz auhayna ila ummika ma yuha alif bi fitabuti faktihi fil yammi. Jadi fil yammi dia apa? Sungai. Terus kemudian wonten mazhab sing mafil bahri halal. Sekarang maya isu fihi wa fil bahri. Bisa hidup di darat, bisa hidup di laut. Contohnya kasarotan. Wonten semana ini kepiting. Resiko semana ini kepiting berarti kepiting seperti contoh termasuk kewan sing napa? Haram. Sing halal kepiting kemana kasarotan iki boten kepiting. Pokoknya ora kepiting. Kalau kepiting enak. Ya repot lah. Kulo nu menangi kiai-kiai sepuh sing ngaramno iwak lele, juga dianggap nang darat kuat. Paham ya? Iwak napa? Kulo di kanca Syiah. Niku mangan lele ra gelem, mergo dhek enak arifi kewan halal sing ana kulite. Syiah. Lele ra halus ra ana kulite. Dadi dhek mau mangan apa? Lele, mergo ora ana sisi. Iku macet. Itu mazhab itu aneh-aneh. Menyangkut makulat yang bisa dimakan itu mazhab itu kufatan. Yang jelas paling ketat itu Syafi'iyah. Terus Hanafi Maliki itu ringan. Hanafi Syafi'iyah itu berat, kadal haram. Terus barang-barang tinggi Cina gitu kok haram. Nah Maliki yang boten, khasarat mulai nopo cacing sampai kadal sampai pokoknya gak gendir. Ini gua halal. Jadi luwih napa? Luwih gampang. Wa ta'amu hulam halal apa mangan sayyidul bahri. Ma yakdihu maitan, ma tegese perkara yakdihu ingkang melimpar apa bahri ing ma maitan halal rupa mati. Mata allakum walisayara. Mataan halal dadi bahan atau halal dadi bekal.
Tampian tegese dadi nyeneng nolak kemarin sira kabeh tak kulo nabi kamangan sira kabeh untuk wali sayyarah lan kedhe wong sing perjalanan ayu musafirin ati wong sing lunga kabeh ing sira kabeh ya tazawwaju nabi tegese ngalap bekal kanggo musafirin kuwi lakwa wa qurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurum wa qurrima latin haramna alaikum ing atase sira kabeh wa saydul barri apa buruan darat bahwa itu diberi perkara ya isu kang urip apa mati ing dalam bari darat minal wahdi kang kewan sing liya al-makuli kang sing panas antasidu yen to buru sira kabeh ing al-wahdi makul madum tum huruma madum selagi ana sira kabeh huruma iku sedang ihram iku nak wong sing ihram berburu nah sakniki wong ihram tengok-tengok diburuk kaya wong ya oh ya, hukum kan ada akal-akal. Ada wonten kiai sing tengah-tengah politik, singkatannya pakai kena juga. Iku anak sing berburu sedang ihram, aku marung. Wong liya sing berburu aku marung karek mangan. Itu masalah. Saiki piye, Mas? Kalau sodau halal. Di Manuk-Doro wong ihram haram berburu mangan Manuk-Doro. Jadi nyekel Manuk-Doro pas teng ihram mboten angsal. Saiki wong sing buru tukang warung terus disajekno ning warung. Kalau soda mau lamun berburu ing saydul barri, sapa halal wong halal. Orang-orang yang sedang tidak ihram sing dipun. Saling mukrimi mongko menang ke sing ihram asluhu te mangan masuk dawu napa? Halal. Asal keberburu sendiri. Sama kaya dene perkara barianat kang jelas ing mau asal sunnah. Fattaquwa. Lawan siya sira kabeh Allah ing Allah alladzi kang ilahi kang maring Allah tusaruna ing sira kabeh utawa den kitab sira kabeh. Wattaqulan siya sira kabeh Allah ing Allah alladzi kang ilahi kang maring Allah. Ilahi kang maring Allah tusaruna ing sira kabeh. Ja'ala Allahul Ka'batal Baitul Haram. Ja'ala gawe sapa Allah al-Ka'bata ing Ka'bah. Digawe al-Baitul Haram. Utawa sampean gawe tegal al-Baitul Haram tegese omah sing terhormat ayo muharramat tegese sing dihormat digawe kiaman linnas hale dadi petengeran atau hale dadi pondasi linnati ke manusia yaku mukang dadi jumeneng di sebab ikilah niki wae al-muharram atau al-Baitul Haram apa urusan agamane anak bil haji lan haji ilahi maring al-Baitul Haram wa dunya lan dadi pondasi utawa dadi tertib apa urusan dunyane wong akeh bi amni syar'i kelawan jaminan amane wong sing mlebu al-Baitul Haram. Oke, wa agami ta'arudi lan ora nyinggung-nyinggung lagu maring al-Baitul Haram. Wajib ye tamarotun niku. Lan akiye utawa terimpore pira-pira buah-buahan. Samaro dikulisain buahane saben-saben perkara ilahi maring al-Baitul Haram. Wa fi qira'atin nanti ing dalam qira'ah kiaman. Jadi ora kiaman dinas tapi kiaman bila alifin kelan tanpa alif. Masdaru koma jadi masdari koma wirim alif kang ora kasih elam. Wa syahrul haram lan Allah gawe ing wulan sing haram. Bima al-ajrul hurum kelawan makna wulan-wulan sing dihormati. Rupane buka dah baru hijau haram marojat. Kiaman tagum biakhi. Kiaman kali jadi pondasi ketertiban. Jadi maknane kiam. Lagu beti wong akeh biamni ingklan amane wong akeh minal kita disanging perang fiha ing dalam asyirul. Wal hadiah wal qalaid lan Allah gawe ing hadiah. Ini kewan-kewan sing disembelih saat mulya al-Baitul Haram. Wal kola italan kewan-kewan sing dituntun maksudnya sing kangge hadiah kiaman nanti. Karena dadi pondasi dadi tetengeran lagu betul akeh di amni sahibi. Kelawan keamanane wong sing duwe al hadiah wal kola. Minat ta'arudi saking nyinggung-nyinggung utawa saking ganggu lagu maring sahibi. Zalika ta'ala. Zalika ta'al mazkur. Zalika te mengkono-mengkono gawe tanah haram sebagai kiaman dinas. Ail ta'al mazkur. Tegese gawe sing disebut. Iku li ta'lamu supaya ngerti sira kabeh ana Allah ta'ala Allah. Iku ya alamu kersa sapa Allah mak perkara samawati kang ing dalem pira-pira langit. Wa malan perkara fil ardi kang ing dalem bumi. Wa anna Allah bi kulli syai'in.
Wa anna wa halan tak temne Allah bi kulli syai'in lan saben perkara iku alimun dadi. Ya kalau terang nabi menyangkut Ka'bah. Ini istilah sing asli saking Quran ya, nerangno Ka'bah sing orisinil, satu penjelasan sing asli saking Quran. Istilah pangeran Ka'bah itu dibikin Allah, itu qiyaman linnas. Satu pondasi untuk urusan agama. Ini sing jelas secara Islam sudah melakukan kiblat. Kemudian Allah juga bikin Asharul Haram. Di zaman jahiliyah itu meskipun orangnya kanibal, orangnya liar, perang ada aturan. Ini pun harus tidak di Syahrul Haram. Jadi menghindari perang Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram, kalian apa? Terus wal hadya wal qalaid. Kemudian juga ada tradisi-tradisi semacam cara Jawa ini patut dikagumi. Jadi satu tradisi-tradisi napa semacam penyembahan. Napa ini? Kangge napa jenenge? Sesaji kangge al-fitrah. Itu tradisi zaman jahiliyah. Kemudian setelah Islam ditetapkan dengan modifikasi dari kali ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Terus kalau bolak-balik itu. Jadi Ka'bah itu satu tempat suci, satu tempat sakral sing diyakini itu didirikan Nabi Ibrahim. Di rata-rata kitab berani Ka'bah itu ada semenjak langit bumi diciptakan. Sebab itu Quran itu tidak mengatakan Ibrahim bikin Ka'bah, tapi Islam wa idh yarfa'u Ibrahim wa jadi pondasi-pondasi Ka'bah sudah ada. Kemudian sekian ratus tahun tertutup, Nabi Ibrahim bertugas mengangkat lagi. Paham ya? Hanya mengangkat lagi. Jadi cara sing ahli-ahli ngoten niku mau Nabi Ibrahim mau menemukan ulang. Terus kemudian pondasi ini diangkat. Wa idh yarfa'u Ibrahim wa saking sakrale Ka'bah kemudian terjadi kecelakaan besar-besaran. Dulu wong itu nak nyembah patung atau nyembah berhala, nak gak ditambah pinggir Ka'bah gak marah. Bolak-balik kula matur barang nak sakral tenan, malah rata-rata kecelakaan. Mana kula bolak-balik ngaji sifatnya Nabi Muhammad yang harus diulang-ulang adalah al-arat al-basariyah, sisi kemanusiaan. Karena barang nak terlalu sakral mesti lahir kecelakaan. Saat Ka'bah dianggap begitu sakral, wong-wong itu gawe berhala, nak gawe patung, nak rame kira Ka'bah gak mau. Sebab itu dalam semua tarikh diterangkan ketika Nabi Fatu Mekah, itu pertama Nabi kesel, ngilangi patung-patung seputar Ka'bah. Mereka wong kafir sangken nyakral Ka'bah, tapi bentuknya dengan cara ada kok patung di pinggirnya Ka'bah. Iku bukti wong kafir lah yang hormati Ka'bah. Tapi caranya hormati ngoten. Kiswah jadi sebimat. Watu kudu ning pinggir Ka'bah. Sebab itu Quran nerangno Ka'bah tak gawe iku dari kali ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa fil ardi. Iku mau menyangkut iling-ilingan. Nak keputusane Allah itu ya keputusan. Yaiku Ka'bah sing trimo watu, trimo makhluk saiki digawe kiblat. Tapi sebatas iling-ilingan iku keputusane Allah. Nak Ka'bah itu biasa terima waktu. Sebab itu Ka'bah berkali-kali ditunjukkan pada manusia. Nak Ka'bah terima waktu. Ini zaman Nabi umur 36 tahun kena banjir iklim dirubah. Paham ya? Ketika rubah, wong geger caranya nggak kok hajar asfalt. Akhirnya terus terkenal Nabi diuji sebagai alamin. Gara-gara Ka'bah tahu kena banjir, hajar asfalt pinter. Terus terjadi konflik. Toko paling berhak nggak kok hajar. Terus Nabi kita bicara. Intinya Ka'bah sebagai makhluk nanti kelintir banjir, Hajar Aswad nanti kelintir. Karena Allah punya kepentingan bahwa yang makhluk tetap makhluk. Ini penting kalau terangkan. Mereka bertani ini pun salah kaprah itu tadi. Ketika sesuatu yang sakral, terus Allah itu diikat oleh yang sakral itu mau. Zaman dulu orang marah arah pinggir Ka'bah, gak marah arah pinggir mu. Apa orang yang hidup, apa orang yang yuk. Itu penting kalau sebab itu sirine Quran ketika orang Yahudi nyoal Nabi itu pernah madhep Baitul Maqdis 16 bulan Nabi sholat madhep Baitul Maqdis. Ini itu temen-temen wonten Sokro, satu batu sing diyakini riyen sebagai pijakan para Nabi saat Mi'raj. Ketika pindah tenggene Ka'bah wong Yahudi nyatu, saya qulu subhanallah di mawallahum an qiblatihim allati kanu.
Iku jawabane Allah ora bela Ka'bah. Kena apa wong Islam saiki kok ora madhep Baitul Maqdis, kok saiki madhep Ka'bah? Iku Allah jawab ora bela Ka'bah. Jawabe Allah qul lillahil masyriqu wal cek wae tandhe kula niku urusane Allah. Sebagian ayat terang ekstrim fae nama tuwalu fasama wajhu. Kowe cek madhep di wae. Iku ujung-ujungnya ketemu Allah. Sebab itu Ka'bah maupun Baitul Maqdis itu benar-benar fisik yang tidak mengikat. Ya hanya ada aturan kalau sholat madhep Ka'bah selesai. Tapi kita tidak akan pernah sujud pada Ka'bah. Tetap sujud ninggani lillahi rabbil alamin. Sebab itu ning kene Quran nerangno dzalika ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Mergo Ka'bah itu juga hurrimat jahiliyah kan. Iki sing perlu sampeyan eling. Bedane wong Islam dan wong jahiliyah dari segi mulia Ka'bah itu sama. Orang jahiliyah juga sangat menghormati Ka'bah. Sampai Abraha nyerang Mekah, ya mergo kepintut kepengin pindah Ka'bah dipindah ke kerajaan Abraha. Iwak sampe dihormati sangi sepen. Ya sing bedano iku mau wong Islam ketika roh Ka'bah iku eling, nek iku aturane Allah. Iku ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Jadi gampangane cara bahasa kasarane dengan melihat Ka'bah kowe eling Allah. Ora kok Ka'bah sebagai paham ya? Ini penting kalau terangkan. Meskipun kata sesuatu yang sakral itu terus mengikat Allah. Misalnya Allah itu agak nih Mekah kemarin, agak nih Medina, gak marah narani Baitul Maqdis berarti apa? Ini pun salah kata. Tetap keputusan Al-Quran yang tertinggi. Ini kulillahil masyriqu wal maghrib. Sebagian ayat terang Pak nama tuwalu fatamma nopo perjuangan. Paham? Itu masalah-masalah yang kita itu beda di zaman ini. Tiang yang terjebak ngoten iki. Akhirnya zaman kali Joko sakral panggil toko sumo wong berburu. Ka'bah sakral ke Ka'bah didol dilelang ambil wong ber. Kejimat tuh paling mandi ning kain tahu digungkus napa. Wis repot. Wong terus berburu tekene Nabi Musa. Sambil kiai ngeklaim ditekene Nabi. Pulau mau kayak tekene Nabi Musa betul purun. Karena tidak ada hebatnya, mesti hebat Nabi Musa, kok betul tekan. Ya itu tadi, Allah itu punya sunnah. Cara guru kula, cara ulama-ulama dulu. Allah itu sesuatu yang sakral. Ya sudah lazim kalau bikin sunnah itu ada yang fisik, ada yang khawatir. Misalnya Nabi Musa gada tekan. Sing jarene wonten cerita kanca kula sing gada sakniki nggih buntet Gus, ora dilarani kiai. Tapi jelas tekanan Nabi Musa itu tekan sing biasa-biasa mawon. Mboten hebat. Ya sing hebat juga ketika Nabi Musa itu untuk instruksi ke pangeran itu mau. Nabi Musa pas ditakoki pangeran wa ma tilka biyamini kaya Musa. Seneng tangan-tangan apa Musa? Tapi Musa wis standar kala dia asoya. Iki tekan muro. Atawak tau alaiha wa alisubiya ala wa nami waliya biha ma'arifun apa? Ya tekan mesti dia nunuk-nunuk. Ana nek dia aman wedhus wa alisubiya ala wa nami. Nabi Musa penggaweane apa? Wajah fiha ma'arifu pro Nabi Musa ning alat jale di bajangan ra gitu nganggo teken. Jadi sangat sederhana, sesuatu yang benar-benar sederhana itu gue gedek bajangan, gue jupuk telur, gue alat apa? Betul. Siapa Nabi Musa di standar kola ya atau tahu alaiha wa arusu fiha ala gunami waliya fiha ma'arifu apa? Terus lewat kitabnya Allah, lewat mukjizat kola al-fiha Musa itu ya hayatun apa? Itu masalah-masalah yang sudah terkait amru. Orang teken, lah nek terjebak teken berarti kayak kena hijab. Tauhid rusak. Mergo ketika teken wis hebat, terus kowe berburu teken Nabi Musa. Ya terus Nabi Musa dhewe darani teken bangun wedhus. Nggih boten, teken bangun apa? Wedhus. Suatu yang dianggap sederhana. Lah itu meskipun barang sederhana lewat amruwah iso dadi hebat, iki iso dadi napa? Kula sing mangan ulane taharatun napa? Sehat. Nggih, tapi gini wae, kemudian ada tradisi ini perlu kita tenan. Orang Wahabi itu orang yang paling menganggap membasmi gitu itu ibadah. Sampai semua yang berbau urapat kita dianggap syirik, orang sekedar dianggap maksiat, dianggap napa? Syirik.
Wong eno walian. Ya ora kubur sunat, cara Wahabi musyrik. Sitok darani sunat, sitok darani apa? Musyrik. Nyimpen kiswah Ka'bah yang iki kebanggaan. Jimat kiswah napa? Ka'bah. Cara Wahabi musyrik. Ini masalah-masalah yang namung Allah piyambak sing pirsa. Mergo masalah-masalah ini sudah menyangkut wasilah. Nggih, menyangkut napa? Wasilah. Wong niku namung pelantaran sekolah ya ora meyakini kiswah, namung lantaran ning apa. Nah, cara Wahabi, cara sing ahli tauhid, lha apa kok nganti buta napa? Lantaran. Tapi kemudian kok hukumnya musyrik, itu yang harus kita lawan. Sebetulnya ada harus ekstrim itu. Paham gitu, itu sampai biar punya khazanah. Jadi Ka'bah dibikin itu murni fisik, ya watu ya broto. Ya, tahu keterak banjir di hari. Tapi Allah selalu punya aturan dulu sholat madhep ke masjid, sekarang menghadap ke Ka'bah. Ya itu murni aturan Allah, sing Allah piagak sing pirsa. Jika ada cara tangkap melek, mungkin batal bokongnya yang diwudoni raine. Nah, itu Allah piagak sing pirsa. Jadi ke wudu ya wudu, perintahnya Allah. Nah, logika ora masuk akal. Mulane dari Imam Malik ciri utama mukmin sejati aja takokno alasan. Bukan agar kok takokno alasane agama ora karu-karuan. Tambah suwe tambah ora masuk akal. Ngaturan agama iku kasih agama. Kabeh ora masuk akal. Memang kemudian ada orang-orang yang berusaha menghujai agama. Misalnya pentingnya sholat ini, kesehatan ini. Tapi ujung-ujungnya malah ngelecehkan agama. Berfungsi sholat, kesehatan, sesuai kok setingkat tari yoga, senam yoga. Ya, Dara. Sawangannya belok, tapi ujung-ujungnya masih ada sholat, sampai senam apa, sampai meditasi apa. Ini betul. Itu masalah-masalah, gue tambah nyebut alasannya, tambah karu-karuan. Mana kalau sama tak ceritani ilmu ini. Hijab, ini cara ilmu tasawuf. Hijab itu bisa dibikin karena setelah ada hijab itu kamu tertarik. Misalnya contoh yang nyata nih, tentang kisah Ibrahim. Ini termasuk Ka'bah. Nabi Ibrahim saat dibakar Namrud, ini ku tenggeni. Tenggeni hikayat-hikayat semua tarikh sepakat wonten Jibril teko, diutus pengira. Jibril teko. Ibrahim kuwi sing jero geni. Kowe butuh apa? Ya Ibrahim butuh apa? Ama ilaika salah, nabi kowe ora. Waduh Jibril, malaikat kelasnya paling tinggi to, Pak. Ama ilaika salah, nabi kowe ya ora. Ora maksudku iku kowe butuh pengiran apa tak sampeno. Ya jawab Ibrahim pancet. Nggih, habbi min suali ilmuhu biha. Karena pengiran butuh kowe barang nyampe to. Pengiran wis rodhe. Jadi makam nek dhuwur tak bae ora tahu Jibril ora nganggo. Lah malah repot kan ya, anut makam iwan. Jadi Jibril akhirnya nganggur. Lalu ini kisah nyata. Sebab itu makam kayak Nabi Ibrahim jenenge Muqarrabin. Fa'amma ingkana minal Muqarrabin itu abakat suwarga faroiku waroikat. Qur'an ora iso nerangno. Jadi nek ashabul yamin jadi terangno. Visi terima betul atau teman itu pokoknya urusan ngoten itu langsung bojone wahyu pornografi porno. Wah bayang tak tabriyane jadi baru di widadari ayu. Wong Quran bakatane isih wakawa ibak terubah. Pokoke ngene gambarane itu ora entek ngame. Lan tambah darani Quran pornografi wong termasuk sing susune ngene. Ya maknane inna ansa'na in sa. Ya mesti kiai-kiai mesti kira makna perawan terus. Pada al-guna guna apa? Akar. Inna adza'na guna insya. Pada al-guna apa? Akar. Warga itu bojone wayu-wayu. Wis ngono cek perawan terus. Kepada al-guna apa? Akar. Ini wak makom iki mau. Islam gendo-gendo iki. Pikirane wis ngeres-ngeres. Ya kan. Tapi nak Islam sing kelaku korupsi niku Quran dhewe apa bidana kan kali ana sing asabul yang mukarrabin itu kelas ini Pak Ma ingkana menang mukarrabin jadi itu disifati farohu warihanu wa jannatun apa nah jadi farohu warihan dia itu mengalami satu roh ya satu nopo penyatuan dengan Tuhan
Jadi cara wahdatul wujud itu kok ora merusak syariat. Itu semua orang muqarrabin pasti wahdatul wujud. Dia mau Ibrahim malah janggal, dia nganggap Jibril itu hijab. Jibril dianggap problem, dianggap hijab. Delok tentara-tentara. Dia butuh apa? Ibrahim ya Khalilullah. Ama iya kapal, anak gue orang butuh apa. Lagi maksudku tak sampai ada pengira. Salawat gue nak pengira. Gue terus dia. Ya bodoh. Gue nak makom dhuwur. Dungo ning kene mantep, ning kene ono pengirane Ka'bah, ono pengirane Multazam, mantep. Nane wingi kok ajil Bojonegoro tak kandhani. Nak cara wong awam, iku wong mati dari lagi ketemu pangeran sowan pangeran. Iku perasaan yang salah. Kita hidup nih wal akhir demi waktu per detik kita bersama Tuhan. Kita iso mangan ya mbek pangeran, kita ngombe mbek pangeran, iso ngomong ya pangeran. Kabeh bismillah. Sebab itu ning gone Quran ora ono ketemu pangeran dimulai dari mati wa ta'ala inna sholati wa nusuki wa ma. Ya. Wak padum ya setengah gento iku. Sawangane ning donya rapati ketemu pangeran dadi selingkuh sithik-sithik pan. Tapi kok ate mati ape nang ketemu pangeran tobat. Lah nek perasaan berarti kowe gak mukmin sejati. Muga perasaan mawon pangeran ngenteni pas kleres. Lah nek ape mukmin sejati mulai saiki sampai pangeran. Saiki zaman urip bae pangeran kok mati ape pangeran. Inna sholati wa nusuki wa ma. Lah nek kowe wis ngono wis mlebu makam budillah ka annaka taro. Jadi kowe ibadah be Allah koyo-koyo selalu menyaksikan Allah. Lah nek wis makam isa. Nah kita harus begitu gitu. Apot Gus, apot ora apot aturane ngono. Ora usah apot-apotan. Paham ya ora. Wah berarti makam dhuwur cek ndak aturane ngono. Iku ora usah kelas-kelas. Seorang mukmin harus kula pun ngecek wingi kula mikir. Quran bakat akhirat, bakat iman, sering iman. Jadi setiap kali Allah melarang orang maksiat, setiap kali Allah ngutus orang tobat, itu mesti diakhiri innahu bima ta'maluna khabir, innahu bima ta'maluna basir. Ini kalau mikir, itu nunjukno sebetulnya yang dikehendaki dari Allah di Quran. Allah itu harus hadir terus. Kowe kok cuma maksiat, wong innahu bima ta'maluna basir. Kowe kok cuma maksiat, mergo innahu khabirun bima ta'maluna. Paham ya? Akhirat ora sok mbeh. Apa kowe di audit pangeran ngenteni sok ben akhirat. Berarti kene dunya ora perlu isin. Ndak bisa begitu. Paham ya? Jadi hijab-hijab itu mare. Di Ka'bah ya penting. Pentingnya Ka'bah nak berhasil menghadirkan dari kali alamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Lah nek sekedar kowe delok Ka'bah terus nangis, ngene donga mustajab mas gambare ben suka, aku pengen macam-macam, malah gendut menang, malah keliru. Barang roh tempat mustajab kesempatan jalur tuh, dunia. Aku cari mustajab, ngomong mustajab jalur tuh. Oke, benar Quran akhirnya dukul. Ya, wamin rumah yaku robbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati napa? Walaku areng roh tempat mustajab pikirannya langsung urusan dunya. Langsung robbana atina fid dunya. Emang kan dari Quran ya nak wong sing jenis ngono iku wa ma lahu fil akhirati min kolak, sebenarnya yang akhiratnya surah kedua. Terus wong nakalan nih mau kondungo sapu bumi, nah ngono loro-loro nirobana aja. Pokoknya kon akhirat itu berat. Lho, wong Islam dhewe karo kon akhirat itu nopo? Berat. Akhirnya sapu jagat itu. Nah ngoten nggih, fitun jahatana, akhir akhirati. Tapi rata-rata kiai nafsir itu begitu, itu donga sapu jagat. Nah cara kula boten. Terusane ayat kan ula ikalahum nasibum mimma kasabu. Meskipun kowe ndonga ngono, itu nanti akan disembadani pangeran sesuai amal sampean. Artinya dicek sih, kowe nang ndonga tok ora gelem kange. Kok enak di akhirat swarga, ora gak pati gelem ibadah. Kok enak di surga, ora pati gelem ker. Lho ayate lagi terusane ayat tause wakina ada bener ya. Ula ikalahum nasibum mimma kasabu. Mereka tetap akan punya bagian tapi mimma kasabu. Harus sesuai iktisabe, cara sesuai saringate, sesuai ikhtiar. Paham kula nek wong-wong. Nyatane ana Quran terus lan sebanding ayat itu wonten rijali nasibum mimma kasabu, ya walini sak nasibum mimma kasabu. Itu nunjuk nona Islam itu kondusif. Jadi sesuatu ora iso ngandale donga wis donga lah iku cek digantungno sejauh mana dia berikhtiar. Terusane ayat ulai kalahum nasibum mimma kasab.
Berarti podo beli rijal nasibu mimma kasabu sami walin nisa nasibu mimma kasabu. Paham ya? Pak enak itu loh, cuma sabu jagat sawangan. Berkasih bangkrut, ya apa? Berkasih tambah bentuk, ya apa? Mau tambah kasih sering, mau tambah terus jadi pengurus KPI, tambah itu ada hati. Berarti kan agak tambah, artinya tertambah kompensasinya transaksional kan? Jadi mereka kabeh donga nggone multazam nek ning Ka'bah nek ning jiwae pada akhirnya itu pangeran dijak ulang. Ambek bukti dekne ngamali tepi sepiro. Iku jenenge mulai kalahum nasibum mimma kasab. Wah, mana mau Quran diterusno. Wakin ada benar sawangane bebas. Kok dunya hasanah, terus wakil akhirati hasanah, saiki wakina ada benar. Enak iki. Iki jono terusane ya. Mulai kalahum nasibum mimma kasab. Paham sami ya sampean seneng Ka'bah utawi seneng Baitul Haram itu bener-bener sing nekakno yang bisa menyampaikan kita sampai kita alamu annahu ya alamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annahu bi kulli syai'in alim. Jadi walhasil yang pada akhirnya yang paling penting kehadiran Allah. Ora kehadirannya Jibril, ora kehadirannya Kak. Bener Nabi Ibrahim, ama ilaika fa'al. Mbek kowe ora butuh apa-apa. Orang maksudnya butuh apa nih Allah tak sampai. Nah Allah butuh tuh, terus terus dewi. Ilmu itu ahli ilmu apa? Iya. Rapet pokoknya ngono. Lita alam, jadi kalau nak kasih orang kok jeneng kan, kasih ya kasih. Kok kasih kerja ya kasih ibadah. Kok kasih jadi perintah Allah nih. Orang betul kiswah tuh. Repot takokane waktu dirjimat-jimat. Wong kula dikanca dadi rupen. Woi, wis wonten dak kecinan. Dongane apa ora mandi. Aku mulai di podcast tak kolen sini lari. Iya, karep ngene. Dine kesel beto njenengan kaya nire. Buat tenang, kalau halal begitu. Kalau lah tidak sefanatik Wahabi musyrik boten. Tapi aturannya memang tidak begitu. Kita roh Ka'bah, roh Syahrul Haram, mau ditalamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annahu bi kulli syai'in alim. Fa inna ja'alahu dzalik, monggo sak temene gawene Allah dalika ing kono-kono kabeh iki jalil masalihi krono narik pira-pira kemaslahatan laku mari sira kabeh. Wa fil madari lan nolak kemandorotan angkum sang sira kabeh. Qabla wuku ini. Sedurunge tumibane ikilah al-masoleh lan dabil masoleh. Dalilun ala ini bima wa fi wujud wa ma huwa kan. Fa inna ja'alahu dzalik. Monggo sak temne oleh gawe apa dari kae mengkono-mengkono ikilah Ka'bah. Ka'bah dadi kiamal linnas. Dijabil masoleh ikilah. Krana nalika kemaslahatan aku maring sira kabeh wa dabil madari lan nolak kemadharatan nang sing sira kabeh qabla wuku ya durunge tumibane kabeh iku dalilun dalil. Ala ilmi yang atas percaya Allah bima lan perkara dua kang tema wujud kang sedang dalam wujud. Wa malan perkara dua kang tema kaitan barang sing apik ono. Gamane ngaten. Zaman Quran iki diturun, lalu kan rong ketok Ka'bah iki melimpah pakanan, limpah macam-macam. Saniki semua makanan impor ya. Impor saking Mekah, saking negara macam-macam kan wonten sedang. Niku nunjukno nek Quran iku bener. Wong zaman iku rong pati akeh. Saiki tambah napa? Berarti sesuai kalian dawuh Allah Taala napa isba ilahi samaratu napa kulli syai'. Dadi ning gone Ka'bah iku isba ilahi samaratu napa kulli syai'. Kabeh semua makanan diimpor nang mriku, diekspor nang mriku ada rom iki berarti diekspor. Ilmu ngerti sira kabeh ana wa ta'ala Allah sadidul iqab iku banget siksan. Ya ate mari boro-boro musuh Allah. Wa ana halan tatemna Allah wa ghafurun akanya Qur'an iki auliya mari boro-boro kekasih Allah rahimun berwelas ing kelawan auliya. Ma ala rasuli illal balagh. Ma ala rasuli ora ana iku ngatasi rasul illal balagh kecuali nyampe ora kumari sira kabeh. Wa wa ta'ala ya alamu besok Allah maha perkara guna kang etono sira kabeh itu biru nanti sing etono sira kabeh nang amal sing amal. Wa malan perkara takumuna kang nyimpen sira kabeh. Itu puna sing nyimpen sira kabeh ing saking mah. Faide iku mongko malas sapa Allah kang sira kabeh bilang. Ini berakasan Ka'bah selesai. Ini bakas masalah sosial umum, masalah sosial masyarakat. Dawe Allah kulla yastalil khabithu wat thayyibu walau a'jabaka kasratul khabith. Kul ngucap sira Muhammad, la yastali ora padha. Apa al-khabithu barang sing elek sing ora padha sing ora halal, ayo haram sing barang sing haram. Wat thayyibu lan barang sing halal.
Walau aja bakal kasratul hobi. Senajan to ngidap-ngidapno to gawokno kae sira. Esar ro kadhe sing nyenengno kae sira apa kasratul hobi. Aki kejemberan. Barang elek ambek apik tetep gitu. Senajan to donya wis diliputi barang-barang sing wis elek. Iki gawe apa? Jadi kasus sistem apa saja? Sistem ekonomi misalnya. Orang itu sudah tidak bisa bayangkan tanpa bunga. Semono kowe kudu tetep yakin, nak halal yo halal, haram gitu apa? Walau aja bakal kasratul. Begitu juga menyangkut politik. Politik yang bersih itu jarang. Sing kotor luwih dominan. Ora urusan walau aja bakal kasratul apa? Artinya napa? Kasratul khabis itu tidak merubah hukum haram menjadi napa? Halal. Paham? Tidak merubah hukum haram menjadi nopo. Ini masalah-masalah yang penting. Kalau nanti sinau tentang ikhya tentang budi-budi menyangkut asal tanah betul. Kalau terangkan. Ketika sebuah negara melindungi agama, misalnya dengan presiden dari umat Islam atau dengan departemen-departemen yang banyak di umat Islam, maka umat Islam akan diuntungkan. Dari Imam Ghazali ada proses-proses bahwa negara biman bilatil haris. Agama itu negara bisa dalam posisi menjaga keberlangsungan agama. Tapi ada masalah-masalah dengan dekat umarok, dekat pejabat terus terjadi syubhat, terjadi haram, terjadi manipulasi macam-macam. Dan kemudian ini jadi hal sing kasratul khabis, sesuatu sing mayoritas, sing luwih akeh, sing luwih dominan. Mulane Imam Ghazali nek takok ngoten di sini. Jale ngoten. Jenengan tak takok. Sing apik ku melok serius ngurus pilkada to ora? Sing jelas punya efek. Nak bupatine A seneng masjid atau paling gak gedeng masjid. Nak bupatine B gedeng masjid seneng nikah. Umat Islam harus milih. Harus milih yang ini. Ketika milih yang ini itu ya resiko dekat pejabat, dekat apa, dekat uang haram dan juga. Tapi merasa suci gak ikut terlibat proses yang lebih baik, itu jenenge lepas dari tanggung jawab. Paham ya? Itu masalah-masalah yang menghinggapi umat Islam mulai zaman Nabi sampai kiamat. Paham ya? Itu masalah-masalah kesejadian kita. Sama tak ceritani zaman sahabat. Ketika Ali perang dengan Muawiyah, sahabat pikirannya sing netral Israel, Abdul bin Abbas, Abdul bin Umar. Kowe melok sapa? Ana sing pasti melok Ali. Kowe melok sapa nek sing pasti milih napa? Muawiyah. Wis sahabat sing netral Israel muni ra melok-melok. Terus ditakoni, kan kira melok-melok cara kowe bener iki. Kan mesti bisa salah sitok. Bener iku kok ora beda. Paham ya? Tentang Islam ini ngotot PKS, PKN, UP, Kuwati sampai macam-macam partai. Tapi tak kok sing bener. Nah, cara DPR malah jawabannya gampang kan, sing bener sing untungno. Masyarakat sing kangelan. Ya nanti di kepentingan jawabannya jelas kan. Sing nampung ini sing untungno. Malah wong ikhlas malah angel. Ya masyarakat sing tulus-tulus tak kok partai Islam kok ada bener itu kan bingung tuh. Nah pelakunya kan bukan bingung. Di sing Lampung itu pilihan kok repot. Ngerti buat ini ganti partai liya, partai itu berbuat deh. Malah jelas kan. Paham ya, eling-eling ya. Jadi ngendikane pangeran barang elek BAP selalu berlawanan. Tapi kalau itu sampai ke idap-idap, itu sampai kalah walau ada bakal nopo. Lalu pun matur nuwun, kalau sering kodo teng kanca-kanca. Aku matur nuwun ke Islam kota. Neng kota kok non ikhlas, sawangan itu gemerlap. Ya, teng kafe-kafe sawangan itu gemerlap. Gon mesum gitu kuat. Tapi nyatanya ketika banyak orang soleh, wong Madura banyak merantau di Bali, memberanikan diri gawe masjid gawe mushola. Saya Islam teng Bali jika kata. Neng Yogyakarta, neng Jakarta itu bermaksiat, Jakarta itu bermaksiat. Nyatanya PKS menang. Jakarta itu bermaksiat, FPI di tengah. Harus saya ada masalah mendukung FPI-nya atau PKS-nya enggak. Artinya betapa kebaikan harus selalu dimunculkan. Dia tetap orang guna. Artinya begini, andai kan semua umat Islam itu silau wadah kebatilan, soalnya Jakarta itu bermaksiat kabeh, tidak mungkin urip-urip agama. Akhirnya kira-kira sing menang ke partai gitu. Mergo Islam gak duwe nyali untuk ngetokno keislaman.
Islam. Nyatanya ketika PKS murid-murid Jakarta P3 juga P3 pernah menang di Jakarta, PKS juga pernah menang. Itu artinya apa? Bener pangeran. Baik baik jelek itu orang arah bodoh. Tapi kayak coba kalah ambil gemerlape kasrotul. Mereka barang elek itu sebetulnya tidak pernah menang. Nyatanya ketika Jakarta dilawan oleh kesalahan dia menang, PKS dia menang, P3 pernah menang. Tidak dalam rangka konteks partainya betul yang masalah kami. Artinya betapa moral ini masih bisa didukung dan juga masih banyak yang dukung. Padahal di Jakarta kan kayak minder tuh, ya ngomong apa tuh sama wali rawani. Iya betul. Tapi ngomong akhlak, tapi ngomong sholat tuh nak dulu ke gedung tak mono-mono duri, kayak singkat kabeh. Iya betul. Tapi nyatanya enggak, ketika kebaikan dimunculkan, dia benar, PKS dia menang, P3 menang. Mergo ngendikane Quran, piye wae titahe pangeran, ujung-ujunge wa amma mayan faun nas apa yang butuh napa fil ard. Sesuatu yang baik pasti punya posisi, apa yang butuh napa fil ard. Liya-liyane mau fa amma jabatu fa yabu napa jufala. Apa boten sepundi. Kalau ini pun mikir di masalah ini. Orang yang sedang jadi WTF atau yang sedang jadi koruptor atau yang sedang jadi penjahat atau gigolo atau apa saja bentuk-bentuk maksiat itu rata-rata asal mereka masih beragama itu tidak pilihan terakhir juga tidak pilihan final. Mereka masih punya perasaan salah, masih punya perasaan ingin kembali ke Tuhan, masih punya perasaan ingin tobat. Jadi sekali kebaikan berani konsisten pasti ini kalah. Sebab itu dari titah pangeran pun jahat aku aja hakol asal jahat berani datang. Asal kebenaran ini berani. Nah ini masalah wong ciri utama wong Islam wedi ya soal kebenaran. Gak duenya, gak dia nyali. Kan kalau bolak-balik matur, saya itu ngerti, saya Islam kota rata-rata seneng maksiat, tapi kalau melok matur nuwun, karena mereka punya keberanian ngetono Islam di tengah-tengah bukan masih. Jadi mesti tahu pengiran sudah berdoa satu wajah taubat. Tapi kemudian kadang hakim tidak berani, kita tidak berani datang, tidak berani melawan. Mulane ngendikane tiang-tiang bijak, umat Islam wis kehilangan satu sifat iman sing prinsip yaiku mental kendel, keberanian. Sebab itu Nabi sering ndonga Allahumma inni a'udzubika minal jubni. Sangka rasa gak wanina. Ya misalnya wong maksiat kula bolak-balik matur. Wong gawe niklat dengan segala risikonya. Wong jadi germo dengan segala risiko. Jadi WTS dengan segala risiko. Apa mereka yang maksiat bertambah risiko? Tapi kita bikin masjid juga dengan segala risiko. Mulane dari Quran kalau wong dolim, wong fasik wani risiko demi kefasikan, mosok wong soleh gak wani risiko demi kesalahan. Orang bikin niklat, bikin diskotik juga rawan rugi ya, betul. Kalau pengunjungnya sepi juga rugi. Yang namanya semua bisnis juga rawan rugi. Ketika penggalangan dana atau mencari dana juga sindikasi bank sana sini juga tidak gampang. Iya betul. Mau sawangannya cara lahir enak nengkono karang juga. Tapi bagi pengelolanya secara bisnis enak betul. Tidak enak karena juga ada rawan rugi, rawan gulung tiga. Tapi toh mereka berani demi kemaksiatan mereka berani resiko itu, iya betul. Badan narkoba berhadapan-hadapan sama polisi, ngedarkan narkoba juga berhadapan-hadapan sama aparat. Umpama kong kali kong be aparat itu nyuap. Semuanya juga punya resi. Tapi kadang kesalahan tidak punya nyali. Masuk nih gini cek ono pengirang, cek abu masjid. Malah nih pulang mau tuh game apa no masjid seneng nih parang Kristen. Wong Islam itu cek saya. Umpama nih gagal masjid atau no masjid semuanya pun sholat. Wong kadang mesti ngerono wong bingung, orang mesti milih maksiat, ngerono bingung. Artinya balik itu gampang. Paham ya? Ini masalah-masalah prinsip. Sebab itu kasratul qabih. Ini nasihat Quran. Kasratul qabih jamak sampai menggungkam terus berat duwe nyari kesalahan. Paham ya? Kisah nyata gini, Jakarta lah contoh. Kayak apa Jakarta? Tapi nyatanya PKS menang, P3 juga pernah menang. Artinya kalau nanti cerita ini bersamaan di semangat. Hampir semua tokoh-tokoh jadi idola secara nasional itu juga latar belakangnya orang-orang murah. Gus Dur keluarga Kiai, Nurholis Mati juga keluarga Kiai, Amin Rais juga keluarga Kiai. Dulu yang dulu kayak Pak Karno ya karena menantunya Kiai. Pak Karno ngakui pinter gitu ya karena pernah jadi mantunya apa?
kiai. Basa Kraminoto. Tokoh-tokoh yang jebolan Amerika, Australia, cara berpikir liberal, cara berperilaku liberal itu juga tidak menarik. Ujung-ujungnya yang menarik secara nasional ya orang-orang yang bermoral. Artinya kebenaran sekali mau tampil tetap lebih menarik. Di Jakarta kan jebolan Amerika banyak, Australia banyak, yang berpikir liberal banyak, berperilaku liberal banyak. Nyatanya mereka tidak pernah menang, tidak pernah mendapat simpati publik. Yang mendapat simpati juga orang-orang itu, sing cek gelem sholat, gelem bermoral. Cuma kadang kita yang bermoral sendiri gak dinyanyi. Kowe iso bayang Mustafa dakwah ning kota, bayang nopo ora iso. Lah nikmat gede-gede sing teko dan bayang santri rono sampai buruh, masalah itu cuma di perkara kan itu. Tapi ini wis dadi dikae Quran ya, agar kul ja'al haqu wa ja'al apa. Itu tapi kita harus punya keberanian. Mana ini tengah ayat ini kita layak tabil kopi itu buat ibu walau aja pegang apa kasrotul kopi. Jangan sampai karena kebanyakan kopi kita terus silau, terus tidak punya keberanian. Ada semua nabi diutus dewi angka orang kancane di tengah kegelapan kekafiran, kegelapan kedoli. Nyatanya mereka sukses. Wali Songo pas datang di Jawa ya cek Buddha kabeh Hindu kabeh. Pemerintahane cek mojo. Nyatanya Wali Songo menangi gawe kerajaan Islam piyambak. Iku bukti bahwa kebenaran begitu mudah menang. Jal aku aja kalau ngomong. Tapi gini ku wow. Islam ala kita Islam Medina. Paham ya? Kurang bernyali. Mulane kula purun kancanan Islam kota kula purun. Bukan karena apa-apa. Saya masih merasa utang jasa sama Islam kota. Karena bagaimanapun mereka berani bikin rumah sakit mewah, bikin masjid mewah. Masih iso nandingi nggon-nggon maksiat mewah. Nah, itu ora, nggih lek pencenge proposal. Payah kan terus. Wes ngono tukaran ambek wong liya perkara dana ratu. Repot kan. Akhirnya tidak berlomba-lomba ambek maksiat wis ora level terus wae. Nah, itu kan terus repot sih. Gak bernyali gitu. Walau ada barang wah ngaji kudu jujur, atau tetap banyak ngono. Nah, nuruti apa ya? Ngambil tema-tema yang penting gue seneng. Itu kan repot itu. Nuruti selera. Walau ada senajan to gawa ana kaing sira esar ro kategori bunga ana kaing sira wa kasro kopi. Sapa akeh kesesatan fatwa. Monggo wedya sira apa hae ngopo epitar kitik sing dal tinggal kopi ya udil alqat. Wong sing duweni akal. La lakum namna sira kabeh itu flihuna iku sira kabeh eta fujuna tegese sira kabeh. Wa nazala lan tumurun nama aksar. Iki kula terang lagi sing mungkin sing hafal Quran saged ngeling-eling. Dalam satu ayat di 13 malah luwih sore iki. Istilah pangeran apa anzala minas sama iman. Eling-eling. Anzala minas sama apa? Ma'an. Fasalat audiyatu biqadariyah. Fahtamalat sayyidu gabadar. Wa mimma yuduna alaihi nari tiwa asliyatin aw mata ijabatum itu terus fa'am mazabatu fa yadabuna sifa wa amma ma yanfa'un nas wa yamsuna apa tidak terus ayat kaga dikaya 1000 wahul jadi zaman bahwa Habibullah mendirikan NU niku kan ayat itu turun kalau menangi cilik kula waktu NU ngangge sen ayat iki turun tak ayat niku nggih boten nggih niku anjala menasama iman sampai fa amma zabatu fa yadabuna apa ini gue panjang ceritanya ngotot. Tadi gue tak cerita. Zaman Nabi dari Nabi pertama. Ini kurang ada gendo-gendo. Termasuk Umar cek gendo beribu. Tapi urusan uang di nurani. Dari insanu ala nafsi apa? Lah nurani ini sing abadi. Ketika Nabi telaten, ini nyatanya Nabi ku menangi wong Islam mayoritas. Yo menangi wong kafir kan. Sampai cek neng kampung diwai. Kiai NU masuk lunak-lunak langgar pensiun. Tetep wong paling akeh pengaruh wong iku dibanding tukang mabuk atau tukang minum gitu. Lho ndak fair mawon. Artinya betapa kebaikan tetap menarik. Meskipun yang seneng kiai ra mesti wong salat lho. Asal kene ra ketangkeman fatwa lho. Mari kadang terus menanam kebencian, wong ra salat neraka. Asal gak ketangkeman to syaratnya. Jajal kowe ning hidup di satu kampung wong ra salat kabeh, gonto kabeh. Kue germani itu pengaruh terpakai sampean. Asal mau telaten loh. Orang kat telaten boleh pengaruh konsisten pada kesalahan kamu. Itu sih saya pengira. Tetap buat amalan Pak Unas bayang kusufin.
Mulane sing ngaji kula kudu maca sejarah. Delok sejarah Mbah Hasyim Asy'ari sampai Mbah Karim. Daerah di Jombang mergo ijo mbek abang menangi iku nggon prostitusi. Nggone Gus Hakim Saduki. Jadi iku yo menangi soditan dhisik nggon prostitusi. Jadi malah Saduki nggih pondok niat nek pikire WTS, nak menang aku WTS jadi santri. Lalu masane mantan santri wong apik kabeh. Nabi mimpin jadi nabi yang menangi Umar Gento nggih, Bos. Sunan Bonang mimpin kali Jogo menangi mantan bajingan. Dulu sejarah nabi sampai wali. Rata-rata prestasinya apa? Nak lono gendo nggih, Bos. Ya karena mental gendo itu tidak mental yang abadi, mental yang abadi pada manusia itu basira. Sebab itu basira ini yang akan abadi. Artinya apa? Ketika orang sing ngipuk-ngipuk basira, itu mental gendone rawan hilang. Sing kuat mental basira. Sebab itu para wali, para nabi di sejarah berjuang dhewean ngerti-ngerti pengaruhe nggih kathah. Jajal kaya Jawa, ambek Mekah waduh. Karena apa Islam ujug-ujug mayoritas bahkan se Indonesia. Artinya betapa mudahnya menang kebenaran. Mereka itu mau fa amma zabadu fa yadhu apa? Sufa. Mergo barang-barang sing sifate zabat iku mau fa yadhu kok ya ilang. Wong WTS yo kepengen tobat, ingin kembali. Maling yo kepengen tobat, ingin kembali. Tapi mau terus kemudian kadang wong saleh piyambak melahirkan kebencian. Nah, itu sing dadi masalah. Kita sing didewa-dewakno dadi wong saleh, dadi penuntun masyarakat malah melahirkan kebencian. Wong kok nakale ngono ora ngarep disepuro pengiran. Wong kok ngono ora ngarep di swarga. Ini yang kita salah. Zaman Nabi tidak ada ajaran Nabi begitu itu tidak. Wong Nabi nang ngendikan Allah masih qaumi fa innahum layak. Gusti ampun seksa. Mereka jadi gendho mergo roh. Allah masih qaumi fa innahum layak. Lha kok solar makam krono nurani iso wae krono ke anake kiai. Lha kok enggak anake gendho iku dadi gendho. Wong soleh tepakane pokrol. Ya kan soleh tepaan to, Guys. Mergo kowe dilahirno ning Wonokromo daerah santri dadi santri kan. Umpama imane sak kowe lahir lewat gendho iku lewat WTS ya ora beda adoh to. Artinya kan soleh tepaan kok pokrol kan. Sama kalau nuruti. Sebab itu kita harus pakai mental di tanam Al-Quran. Pada dasarnya kebatilan itu rawan hilang. Nggih. Ini wong kerja aku ibadah baca cara sebagian surat bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmahu fa idza huwa jahil. Kebenaran itu akan merusak kebatilan fa idza huwa jahil. Artinya kebatilan itu kalah. Zaman era otoriter, misalnya dalam era global, era otoriter, ada sistem diktator, ada sistem macam. Akhirnya semenang demokrasi. Mereka lebih manusiawi dibanding sistem diktator. Di Bali itu banyak teman saya punya santri Bali. Ini cerita pulau. Kalau orang Bali kok mondok, dia ceritanya sederhana. Bapak pulau merantau ke Bali, terus mentalnya Madura. Yang gaya warung, damai, sholat apa. Jadi ada masjid ada langgar. Dan ini kayak kata masjid ke Bali. Perantau mesti makam Islam yang Aceh digawa santri kiai kok jadi pedagang gawa Islam sholat itu sih gak. Paham iku nunjukno betapa mudahnya kemenangan kebenaran. Ora usah ngotot-ngotot nyai. Liwat dagang wis saged Islam ning Aceh lewat dagang. Bali wonten masjid banyak liwat perantau-perantau Lamongan Madura. Nang Singapura nggih wonten. Singapura ana Islam gawanan nang gawe ya. Mergo merantau nekat dadi wong Bali wong Madura wae ora nekat. Dadi broe kirelat sholat. Nah eleke wong Jawa kakek mudahana. Jadi kumpul wong nakal sithik mbok kata sholat. Jadi nanti Madura kan ora usah. Wah, sholat kok repot. Tapi ya kalau resikonya kumpul daerah itu ora urusan ada di atas tempat yang biasa. Mulane nak nekat pas ning Bali ya. Ya tapi nyatanya fakta. Itu tadi karena manusia itu punya nurani. Dan kebatilan ini sesuatu yang tidak sesuai nurani. Jadi Nabi menangi Umar Gento, yang menangi Umar sampai layak jadi khalifah. Sunan Bonang yang menangi Kalijogo Gento, yang menangi layak jadi panglima perang. Sampai termasuk kategori wali so. Mereka itu mau. Wali-wali itu yakin betul dawe Allah kul ja'al haqqu wa ja'al paham. Kulo mon cek teng desa-desa. Bah Karim sejarah iki wonten liyan Terboyo ku nggon maksiat.
Terus ditugasno kalian Mbah Masari ku ning Lirboyo wae. Ana petinggi Makofita. Saniki dadi kota pondok. Mbah Jambak ning Jombang iki terkenal riyen ijo mek napa? Abah. Nyatane gitu. Itu tadi, jangan tanamkan kebencian. Ya, jadi mareni mental-mental pekeh wah wong difonis. Wong salat iki dihukumi rasa kadang termazhab itu kan sadis sekali. Pemenang ra salat aran neraka, wong salat iki sering dihukumi napa? Kasar. Itu kan padahal biro-biro salat. Itu kan ngeri loh. Fatwa-fatwa ngoten. Anjen salate sakane salah. Ya nek carane salah ya dibener ora apa hukumi ora sah. Mangan carane salah lah tetep arep kok. Perkara ngene kok sira-sira gerana. Tenang ade ora yo ora dikiyat. Mangan carane salah lah gitu tetep ora. Wah. Salah cara dibener ora nganti ekstrem terus taruhane nak salah mangane terus gak waras. Apa nak salate salah terus lain ibadah. Ulama dhisik sing aran pekelan sepakat ora salah terdarani ibadah. Cuma carane salah itu bener loh. Tapi salah itu ora iso ngilangi nek salat itu darane ibadah. Itu kali kok mangan lho mangan. Carane salah tepat. Paham ya? Ngono kok repot. Ngono macam ngono iku mentalis drengki ya. Ini semangat ngumi wong yo salah macam semangat. Mentalis apa? Kalau ingin tak kau ini yang bersih negara. Terus kiai waktu tukaran perkara pantai. Ini zaman jadi kiai menjadi senang itu tukaran. Tapi kalau kiai sudah ada tukaran. Dan lagi jadi kiai sarana dari luar partai. Lalu satu. Nyatanya si kiai hati ini Jember, mau ngalim hati ini Jember, baru partai ini gitu tetap aja Jember. Sementara itu tukaran untuk sarana semangat. Lalu jajal kiai si kiai mentalnya hati ini Jember terus ngalim hati ini Jember. Besok partai besok tetap Jember. Menurut ini si Rohus jadi, karena sing atine ra jembar tetep ae dhuwur gile ra karuan, menyang durunge wis degel. Paham yo masalah-masalah nurani. Tapi gini Bu, itu sesaat semua paham mazhab itu wae pun apa? Coba. Sing akhire wa amma mayat paunas wa yang kusun apa? Hilang. Fataku wa mongko wasiya sira kabeh Allah ing Allah kita lagi ing dalam tinggal ikilah fokus kudu ninggal fokus ya oleh albab wong sing duweni akal. Lalat unono sira kabeh itu dibuna bisa sira kabeh tafuju nasi bisa sira kabeh. Wana jala lan temurun nama akar wis mangsane ngekeh kene sepung akeh soal lalu ing takok ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ikhladina amanu la tasalu an asya in dalagum tasuk. La tasalu ojo takok sira kabeh an asya sanging pira-pira perkara. Kowe ojo takok nak. Intuga sing lamun jelas, eta gar sing dadi jelas laku maring sira kabeh. Intuga lamun dadi jelas apa asya eta gar sing jelas apa asya laku maring sira kabeh. Tasukku. Mongko malah dadi elek ngelekno apa ajak kok sira kabeh. 5 krana perkara dia kang dem ajak ndamasak koti sange masak. Iki ojo takok sing akibat takok malah dadi ora karu-karu. Dadi wingi mun kula sinau niki ayat niki teng kene tafsir wonten hadis Nabi nak diceritani tiyang menang. Misale wonten tiyang cerita Mustofa ngeten-ngeten mbek mertuane ngeten mbek bojone ngeten tono cerita wong ngelek-ngelek tanggane iki jare Nabi ku meneng ae. Dari Nabi ngendikan layak luhuni ahadun an ahadin syariah. Sampai uang itu krungu cerita macam-macam. Aku tentang mulia juga berarah. Fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadri. Aku seneng ketemu wong atiku selamat. Iki mare iki yang tukang informasi. Nggih, masalahnya gini iku, ora maca ki hurduk semua wakil nek tak kokno tanggane tak keluargane ya ana elek. Jale kiai terkenal wali terkenal Jumawati terus gulane akeh. Tak ana tanggane bicara sing komentar nyiprak. Nggih mboten. Engko tak ana ponakane, nggih duwe kadang nanti kula utang mboten tenang. Lah wis aja mbok tak ana rondo, ora kula nate nglirik. Malah karo-karuan. Ora ono bare. Dasar kowe wis drengki seneng nek ana wong gedhe ta? Salah. Kowe wis drengki ora informasi ngono, cocok iki. Mulane tajasus ora oleh wala tajasatu wala tabadukum. Mulane kula nganggep sampean soleh kabeh, repot. Nek ana informasi macam-macam ya anggap informasi. Jaga infotainment nang hiburan. Tapi ora usah boleh-boleh. Niku Gus piange medhen niki tukang ngeten. Tukang apa ngono urusane dhewe.
Lah aku ada melok komentar untuk benono kisah dhewe-dhewe. Kalau kita mukmin sejati kan sederhana. Lho Gus wong niku salah jenengan kancane. Lah kowe mukmin ta ora mukmin? Nek mukmin gak yakin nek ono salah ya ora kisabe dhewe. Lha kok ada dadi polisi syariat. Lah pancen salah tenan kowe mukmin gak yakin ora kisabe to. Kowe gak melo-melo lho. Lha apa? Mulane jare Nabi, aku ora usah kabari macam-macam tentang wong liya. Aku kepengin mulang umat wa ana salimun sot. Jadi dadaku selamat. Ora usah kowe krungu, piye iku melok partai iku ingin duit sampeyan, Gus. Masalah ngono iku misale yo tenan nek perkarane ki rantuk ngono ae. Nek entuk duit tenan yo ora urusane dhewe-dhewe. Lah nek jenenge duit haram tenan kok ana kitabe tiyang. Ya. Sampeyan senengan drengki kok. Iki mau kula mun matur iki ngaji teng bojo niku sedurunge di mental drengki. Iku zaman ora dadi kilat tentang ngrasani jenis-jenis ngono iku. Lho nyatane wong awam sing atine apik, terasa ngrasani iki kata kok. Mulane penting ati apik. Mulane Quran ngistilah sing selamat itu ora kok ulama, ora kok wali, ora kok apa. Wis pengiran ilaman atau wa bikol bin apa. Ali, wong Islam pengiran sing atine selamat. Selamat itu gak neko-neko. Wae kula ora rugen mukmin. Rambut apa ya mukmin ora kabeh. Ya betapa tanggane ajur kabeh. Sama mertuane cek IP-ne. Wong kula nate tanglet mboten jarak. Wonten ki gedhe mesti pikirane tanggane gulane akeh Gus tapi ya ora ibrah. Mbok ponakane nggih ngoten. Ya tuge Gus tapi ambek kula ambek ponakan lali. Mbok adike ngono IP-ne ya ngono. Memang klasik cerita-cerita ngoten. Terus nggih ngoten. Ana rada ayu gelem ngrayu malah cerita. Mana gara cerita wali populer atau apa populer ya ana terus cerita seputar macam-macam. Ora sarungono. Nah atas aluan ada induk dalakum tak tuh. Mari ke kecewa malah. Mergo agar kiai kira informasi salah. Terus gue akhirnya kecewa. Tak tuh opo cacah deh. Oh, padung tukang drengke dak kepengen anut barang. Kowe tukang ngrasani ora di mental seneng anut wong. Karepen sempurna dhewe wong liya sing salah. Gayamu udah golek panutan. Lha kok kita ning ditakon tamu, lha nggih Gus Kiai padha tukaran perkara pate. Sing kula anut sinten? Maksud tem piye-piye do dalang nggih. Ya sing bener kowe ana tawam Dik. Ya meneh ngono kok repot. Wong mental kaya kowe tukang adi agar ki salah, iku wis mentalan wis bejat. Artinya mau anut, mentalan wis mau anut. Terus takok aku, mentalan wis jenis mental ora seneng anut. Mboten kula mohon pokoke anut jenengan. Nah anut aku didrengki ya wong. Ya fatwaku sitok ya kowe, didrengki ya wong. Mergo ketok salah ngeten. Ini kisah nyata. Suku tok salah. Kiai karena tukaran perkara partai, perkara proposal, perkara apa kowe gedeng iki. Sementara kowe ditonggo sing rapati saleh. Misale dia seneng nyolong, pokoke rapati saleh. Tapi gara-gara nak kongkon gendem. Kowe ora iso ngrasani wong iku. Iku nunjukno karo Imam Ghazali iku bukti nak manusa seneng riyasa. Kiai-kiai besar atau yang lain itu kan gak anak buah. Wis ora anak buah setengah rival salah, senengan kowe. Tapi nak burom bidorodo bawa perawan, tapi kan kena mbok atur. Ora tau mbok rasani kan. Padahal aku gedhe kiai krana maksiat, iku ora yo maksiat, burom sering bidorodo. Setengah minum tiga sih. Kita sering ditonggo ora salat ora zakat, kita sering ditonggo sing ijek sering bitung itu sing ora bener. Tapi kira itu gedhe kan, terutama nek wongku nurut mbek kowe kadang ngekek iku. Tapi kena opo kan kiai-kiai sing mau salah sithik, bulet sithik kan. Oleh bodhe ora karo. Iku nunjukno nek manusa nomor 1 seneng riyasa, seneng mimpi. Sebab iku mbek sing iki gelem anak buah ke gampang nyepuro. Ambil iki mergo rival kowe angel nyepu. Mulane nak ngaji sing takik. Jadi di logika. Kowe tau ngrasani ya kabeh sing ngaji ning kene, ambek tangga sing rapati salat to, di tangga cawe cok katokan cekak atau nurut mbek kowe seneng. Kok ada fatwani pati aku salah to. Kowe seneng ae. Ambek Gus, katokan cekak tapi gelem salat. Tapi ono bunyai semacam rapat standar, perlu berita miring tentang untuk duit proposal sampai gede nggak tahu. Lain wae sing katokan cekak malah untuk duit kok pilih. Untuk duit kok hak bunga-bunga bank haram. Nak proposal haram perkara subhat
Lah apa wong sing katokan cekak gak sering haram cari itu duit atau bunga gitu. Tapi perkara niku sing iku anut kuwe. Gelem dadi anak buah sing iki ora gelem dadi anak buah. Riasa meneh. Kubur riasa sukuli khoti ate. Mergo seneng kepemimpinan inti dari segala kesalahan. Mulane kiai tukaran kiai tukaran padha ora dadi pemimpin. Mulane gampang tukaran. Sakjane dibelani. Mergo anak buah. Wah intine wong paling gampang bela anak buah. Mergo gelem dipimpin. Mana anggap anak buah. Mari rawan subhat. Anggap ae mitra amal tenan. Lha kula nyen ngoten. Kula ngaji ora tau nganggep sing tak ulang santri, tak anggap ngamal rame-rame ngono. Mergo terus riasa ku ruwet. Terus riasa lho. Delok sejarah-sejarah. Abu Jahal ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Abu Lahab ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Wong dalam semua tarikh diterangno. Pertama Nabi jadi Nabi itu munggah gunung. Paman-pamane juga. Nabi uga tampil aneh. Ya masyarakat Quraisy, he tokoh-tokoh Quraisy. Umpama aku ngabari nak jaran iku metu min safahi hadal jibal. Aku tumusad dikiyah. Umpama kula cerita teng jenengan ana jaran metu ka watu niki, napa jenengan benerno kula? Ora barang mokal jaran metu ka watu. Jare paman-pamane majarotna ali kagadiban. Aku ora tau roh kowe go. Terus nabi nyetok nabi ne fa inni nazirul lakum. Aku saiki dadi nabi. Oh, belum langsung ketok jeneng tak benar Muhammad jancuk ya. Mergo apa? Abu Lahab ora pintu, Abu Lahab Abu Jahal ora pintu. Nak dekne iman logikane terjadi anakku. Lah iku sing kene ora gelem. Kabeh kok kowe mau iman, mergo resiko iman dadi anak. Waduh, kiai yo masuk ngakoni pinter mau ngaji. Sakjane sadar ngaji kok ilmu, ngaji resikone dadi anak. Oh, itu resiko bagi orang yang biasa gengsinan sangat resiko. Dan itu bahaya, itu normal-normal saja. Paham ya? Mulanya kena diceritakan, tipikal sejarah itu sama. Abu Jahal, Abu Lahab, kafire itu nganggo perhitungan. Sebab itu rasi kehidayat ke pengira. Tapi kafire Umar krono preman, salah lingkungan. Umar itu kafir preman. Kafire dekne mau salah lingkungan. Wong Umar iso mangan, iku perkarane dekne pinter bulan. Ditonton wong akeh nak menang dikeki opah mangan apa dhewe. Jadi dekne preman pasar bukan tuh mangan nak ditonton main gula. Tapi aneh Nabi nak ndonga ketika tokoh Quraisy do neror Nabi mergo ngaku Nabi, Nabi ndonga Allahumma a'izzal Islam bi Umar. Gusti Islam jenengan kuatno liwat Umar. Mergo kok Umar itu gentone ora bendo perhitungan, dekne mau salah lingkungan, salah atur terjadi tobatnya gampang. Betul zaman gento gak niat ngelawan Nabi, ora niat ngelawan kebenaran, mau salah lingkungan, salah atur. Akhirnya iman tenang. Bareng iman, Umar ketok premane. Sapa ngalang-alangi Muhammad tak biyen kok. Saya gede anak bulan sing desek. Sebab itu nganti saiki terulang ger kiai di penderek gento. Mergo sejarahe pertama Nabi PD iku diumat gen. Lah takono SPI. SPI wani ngelawan kejahatan kok wae umat sing mantan apa? Mergo kowe bayang Mustafa Denyali nutuk ini kelak. Paham ya? Kowe gede ora oleh sejarah begitu. Oh Nabi BD kudu diumat mantan apa? Gento. Paham ya? Sopo wani nyek Wonokromo, ora wedi macan tamil. Lo penting, itu punya sejarah begitu. Zaman Nabi ngadepi perang-perang, itu sing kon dadi khalifah, sing kon dadi panglima ora Abu Bakar. Padahal Nabi nak ngelam Abu Bakar judul langit, wong paling soleh, imane sak donya ditaker mbek imane Abu Bakar ora ben. Tapi nak urusan perang paling genwa, itu mantan nekat. Nyatane sukses, denger paling judulnya jadi khalifah, kenapa jadi panglima perang, kenapa? Iku masalah-masalah yang klasik. Paham ya? Jadi masalah itu masalah kubriyasa. Jadi sampai gedeng kiai masalah rivalitas. Lah anak gue mbek tanggam sing rapati Islam iki urusane ora rivalitas. Malane sampeyan yang ngelem-ngelem ae.
Sawangane kasukan cekak, tapi atine apik boleh. Orang mesti ngamen. Piye karepe sing joban ra iso ngelem joban ra iso. Mergo menteri makru mbah iku tak untuk duit same ini. Ujung-ujungnya perkara dregi dhuwit ngene kok terus. Nah, mulai biasa. Mulai ini Biraya Rayu BKN sampai TKP. Kiai luar duit sampai itu bisa menentak jauh. Kowe kapan-kapan itu cerita abe aku ngitung duit dia, ngitung duit uang. Iku ora duit uang kabeh, umpama tenan nek duit. Wong kali-kali kita duitmu dhewe. Gus lho di duit sami ini. Ora di duit dhewe ngitung duit. Mergo wonten kita nyata, Radullah itu Bani Khalil. Dulu mau di sebelah kiri, Radullah sakniki tope teng Bangkalan jenenge Radullah, iki Bani napa? Khalil wonten itu. Zaman modal teng Mbah Jogi, teng Mbah Khalil. Dulu teng Mbah Khalil kan. Di kanca tak tahu Kak Mustofa ya kuno. Wes, ngoten niku santri nak zaman modal kan sufi-sufi atau enggak haram, barang syubhat atau haram. Kabeh kiai zaman modal ora haram. Ya mergo kan enggak tepat anjal ya haram to. Utang kancane 10.000 ora haram mau 10. Jadi kiai urusane atusan juta tumbes gitu. Intinya suatu saat kancane tetap kere. Kere kan acara santri terus jagep sufi juga. Ratu langsung ke mobilnya wakil dunia ini akeh teko. Intinya protes. Kamu itu tidak kayak dulu kamu itu sufi. Sekarang itu kedunia. Mobilmu 4, soalnya dihitung dunia ini kan. Jadi Ratu lah enak. Kamu kok tahu? Iya. Saya yang punya harta aja tidak tahu. Kamu kok malah nggak ikut punya harta kok tahu. Kamu itu sufi model apa? Sufi itu nggak tahu dunia, tapi malah roh dunia nih. Wow. Itu mana? Kalau juga ada kiai wajah dia mau tenalasannya. Wong ngrasani bojoku, dari aku rapi bojoku ayo. Aku dulu bojoku ayo aku halal wong bojoku. Lah wong ngrasani malah juga dulu bojoku, kalau ayu. Dene ayu kau karat, jadi ngelirik bojone ku. Tangan-tangan dia bener, jangan-jangan. Lah kan ada ngrasani bayi iki karep tuwek orang biprawan nom ayu. Lah kan malah dua bojone. Tapi wong datar kena hijab. Omongan ini semenarik. Sawangane kiai iku sing salah. Padahal cara peke, kowe nyritakno bojone wong wis salah. Roh ayoran ya wis ta. Lamune keterusan roh bodine barang malah bojone apa? Salah. Tapi sawangane ngene iku sing bener. Niku zaman akhir. Wong drengki duwe pengaruh. Monggo tong putih-putih ngoten. Kulo bedino di tuaku perkara ngoten. Hampir tamu santri terus setengah di so, mesti tema pertama ngangkat salah kayak gede untuk duit iki untuk buat dino. Dia tak kadari ngonten. Umpama tenang terus piye. Pokoke kapan-kapan dia cerita duit, cerita dunia. Amen bakat dunia dewe. Marah ini. Jadi untuk duit sakmono urusane dhewe-dhewe kowe iku iman. Namanya niku salah tenan kok ben duwe iki. Sampai nama alimakum ila wa alaikum makum. Intub dalam jadi jelas sadar tegese jadi jelas apa asak laku maring sira kabeh tasuk mongko ngelak-ngelak apa makum sira kabeh. Lima krono perkara dia kang dalem asak nang masa koti sange masa. Wa inta salu lamun takok sira kabeh aneh sanging asya khina yunazzalu Qur'an. Dalam nalikane den turun apa Al-Qur'an di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam zaman ini. Tub dalam mongko den jelas apa asak laku maring sira kabeh. Al makna te maknane ngene. Ida sa'altum nalikane takok sira kabeh atas aing sanging pira-pira perkara fi zaman. Kula gadah resep sanging siap. Banyak tanya itu sangka iblis. Iki lingin. Banyak tanya itu sangka iblis. Wonten hadis innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa khilafuhum ala anbiya. Jadi orang-orang dulu rusak itu karena banyak tanya. Tanya itu sangka iblis. Misalnya ben nakoki kiai ku piye, tangga ku piye, asal usule piye iku iblis kan. Mergo kotanya iku mental tajassus, mental suudon. Wong kakean takok iku saka latar belakang napa? Suudon. Akhire dadi tajassus. Mulane Imam Ghazali ngeten. Setan pinter iki mau termasuk para filosof. Alam digawe sapa ya Allah, terus Allah asal usule piye? Akhire ngendikane Nabi sampai pada titik faman khalaqallah. Lah anak pertama induke Allah dhewe piye asal usule? Sebab itu banyak orang yang sesat mergo akhirnya terpancing ke pertanyaan-pertanyaan sampai begini.
Mosok wong selawat itu kan ning kuburan piye, ning akhirat piye. Sebenarnya lebih suatu. Jadi Imam Ghazali kan nak model ngono atau omongan mangan turu-turu nganti mati. Fanam batul hatta tamuta. Kan ada mental kritis ngono, di mental watak filsafat ngono. Jadi Imam Ghazali fanam batul hatta tamuta. Dia atau turu mangan nganti mati. Paham ya? Karena masalah kata takok itu ngeri. Misalnya sampean tanya saja, apa saja? Paham ya? Ini masalah-masalah sing cara kula bagi umat Islam zaman akhir itu mendesak harus dijelaskan. Memang kita harus kritis, kita harus punya bahan, kita harus punya materi untuk memutuskan sesuatu. Dan itu butuh informasi itu jelas secara rasional. Tapi hendaknya informasi ini sampai diyakini sebagai satu materi murni. Tidak sampai kamu terdorong kebencian. Masalahnya kita udah mental drengki. Utek kita utek elek. Jadi misalnya persisnya PKN itu kayak apa, PKB kayak apa. Terus ada informasi ini karena mutu, ini dapat uang, dapat order. Nah umpama hatimu ora ana kebencian, kan anggap itu satu fenomena biasa. Satu kontrak politik pasti ada uang, satu kompensasi bargaining power pasti ada yang dikorbankan, ya ada yang diuntung. Kenapa kamu tidak mengamati secara intelektual saja? Itu dianggap fenomena biasa. Satu order politik pasti ada uang, satu kontrak politik pasti ada bargaining power, ada macam-macam. Mbok yakini itu sebagai informasi biasa, ada usaha melahirkan kebencian. Ya sama, misalnya kata rabi tak kok, nak bocahnya sakit, bapak ini sholat orang, misalnya dijawab orang tuh, dia sudah selesai orang sholat, jadi mau lagi di mantunya rapot pertama, di berdua besok, selesai kan, rasa sama kebencian. Boleh ada orang sholat tuh, berarti ada orang abangan tuh, itu kan ngeri. Mau krungu kiai ngoten, krungu kiai sholat-sholat, oh dibeli doyan duit tuh, ya karepe, ya itu kan wajar-wajar saja. Artinya bukan urusan membenarkan, enggak, itu harus murni sebagai informasi. Tapi jangan kemudian melahirkan kebencian. Melahirkan kebencian itu tetap salah. Maka ciri utama orang baik adalah ruhama ubaid. Nah, yaitu saling asih antar wong. Ini eling-eling. Jadi kita mencari kebenaran itu sampai melahirkan kebencian. Melahirkan kebencian itu salah. Mergo kowe ora kaya sifate sahabat, sifate mukmin sing apik ruhama ubaid. Eling-eling. Jadi misalnya sama rata cocok kiai si A gak cocok au model titik sebagai itu informasi. Gayanya aku rasa seneng ya wis selesai. Tapi ora usah melahirkan apa? Kebencian. Nah, melahirkan kebencian itu salah. Mergo cara Quran wong mukmin kon sering donga wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu ya Allah ati kula sampai ana sedikit kebencian lil ladzina. Lalu masalah alasan kebencian macam-macam. Kue di sini yo gedeng, di judisi gedeng kono untuk proposal lancar kira lancar yo gedeng. Dijanjeni orang hasil yo gedeng. Masalah alasan gedeng sing wis utek saya elek ora kakean masalah. Gedeng di elmoni. Gedeng kudu dilawan dihilangi, wala takal diungkul bina hilang diladina. Ojo kok krungu ngono, wah nek ngono kiai ora kena dinut, nyatane doyan dhuwit, nyatane ngene piye kan. Dan kiai iku lah ora kepen bonus kuwe, cuma untunge opo. Wong kiai itu nganti gelem dhuwit, perkarane diperhitungno, lha timbang nuruti citra kere atau citra babak belum tidak sepenting itu. Oke. Ndene yo boten di citra apik dibeli ra untung yo. Paham ya? Jadi itu masalah-masalah sing prinsip ya. Wala tas'al fi qulubina apa? Ghillan lil ladzina apa? Jadi kebencian kudu dua. Ora cocok ya ora cocok biasa ya. Al makna fala tas'alu anha wa mata abda. Al makna uti maknane ngene, dan aku menalikane takok sira kabeh anasa saking pira-pira perkara fi zamane ing zamane Nabi. Yunazal mongko turun napa Al-Qur'an bi idgaya kelawan jelasno mas. Asya. Wa mata abda lan nalikane jelasno Quran ha ing asa-saat monggo dadi elek apa sak kumring sira kabeh. Kok nek dijawab akhirnya ora sesuai keinginan kowe kecewa. Fala tasalu mongko takok sira kabeh ana sangi asa. Iki mau kowe seneng prawan iku ayu kabeh cocok. Enggak ada apa informasi asal usul video mantan pacare iku malah kecewa kan. Bahwa akhir ditakoki bapake iku gendong malah kecewa kan seneng ya seneng kok repot. Senengane kok gawe repot. Misalnya kiai ku takono, nasate piye?
Posisinya mantu bagi utama. Senengannya udah dari repot. Tapi dia itu bersertifikat Taurat. Pondoknya diakui sifat Taurat. Oh, jadi utak jerengki. Orang utama lah. Dari Nabi, selalu pas mamangkola la ilah bawa repot. Makmum bang cara Nabi kan kok tenang gerbong kok semua lelo itu makmum rapo. Tarik repot apa asal usul. Kalau usul ya tak aneh ngono. Sing ape modal iku tak aneh itu sederhana. Salat oke. Salat jauh ape lah ora. Sebenarnya wong tak detail malah bulan. Nah, kok ngono ae. Modal ning ndi iki salat kok piye? Salat. Ringan. Anda kata-kata juta-juta bulan. Contohnya kayak mursid itu kan ada mursid perkara. Ujuk-ujuk jadi mursid, sangat kondisi. Mutabar orang. Akhirnya antar mursid sama kebenci. Ya, ke situ nuduh sana saya gak mutabar, situ nuduh sana saya ramu. Ujuk-ujuk jadi mursid, sangat kondisi. Mutabar tahu? Orang guru itu apa? Boleh. Ada nama apa? Udah prosedur. Yang wiridan kota prosedurnya standar. Muni bayar ke semua butuh prosedur, butuh SK. Orang-orang di mana hadis syarat wiridan untuk SK untuk sanad. Padung pedring, ujung-ujungnya itu pengen monis sih kurang sabar aku mutabar ngaku malah umum. Iya betul. Ujung-ujungnya waktu yang darah ini kurang sabar aku mutabar. Kurang bersanad aku berlisensi nopo. Muni kono rasane gawe mari saingan ambek aku. Aku tak bersyukur muni ngono wae. Ngape muni ngono kok mubangmu? Ya kok kene dia tamu mas. Dia itu di toreko sanate kon. Maksud tem dia, tak apa maksud tem iki. Lho toreko ana sanat kan gak sah. Jadi yang termaksud tem dia, aku tak apa maksud tem. Lah kita orang kita atau ada sanat kan gak sah. Ora maksud tem lho dia, tak apa maksud tem kok. Bakat orang sanat kan. Maksud tem iki. Wong iku kan jajanan gua ngono. Kan gampang tak kandhane ya. Senengane kok repot. Maksud temu piye? Iku maksud sunat sanad ku piye? Paham ya? Iku kakean takon. Iku mari napa? Intub dalakum tatu. Mari repot. Wah anggere takon mari napa? Repot. Fala tasalu monggo takon sira kabeh aneh saiki asal. Apa wae? Apa nyepuro sapa Allah anha saking ilasya. An mas'alatikum saking takon ira kabeh tapi fala tahu. Monggo coba lini sira kabeh. Fala ta'udu mengkodi kali ini sira kabeh wa huwa ghafurun halim dan sing akeh nyepurane halim menunda siksane halim takhirul uquban menunda siksa sing halim ketalah teman-teman takok hang asai lasa sapa kaum qablikum sang sedurunge sira kabeh takok ambiya umum pira-pira nabine kaum fausi mongko dijawab sapa kaum dibayani kami kelawan nerangno hukum-hukume asya cuma asbahu dia kafir mongko nuli dadi sapa ngakeh soru dadi sapa ngakeh biarlah nasa malah kafirin dadi kafir kabeh. Iku mau kowe takok detail kiai akhire kecewa. Akhire kowe ra seneng kiai. Kira seneng kiai wis seneng sapa? Wis seneng gendong. Ning zaman akhir kiai wong paling tok lah, malah kowe kira saiki ra iso seneng kiai. Gara-gara sering takok informasi kiai akhire kira seneng kiai. Kiai menungso mesti gak ada salah. Akhire kowe malah gedeng kiai. Tapi mbek tanggam sing ora kiai rapat itu lah kowe seneng. Perkara menek dikong. Niku penyakit niku lho. Rumusi dhewe atimu gerayan. Kalau berhenti apa krono mencari kebenaran. Nah, senengane Islam mencari kebenaran. PKI kabeh ora oleh. Ora oleh. Kita iki ngomong dosa tenang niku tenang tok. Cuma asbaru mengkoni dadi sapa ngake soru dadi wong akeh dia kelan ngasa kafirin kafir. Jadi akhirnya malah kafir. Akhirnya malah gede. Citra tingkang dia wong akeh amal yang amal dia kelan ngasa. Masya Allah wa ragawi sapa Allah isarat ora tau nyari asma sapa Allah min bakhiratin sanging bakhira wala taibati wala wasilati wala. Iki eling-eling dadi kadang ada sesuatu yang kita paksakan. Hakikate ora tau. Wong jahiliyah ku dia kali saking mulya ana Ka'bah. Iki unta sanggo Ka'bah, orang arah tak sembelih, orang arah tak
Iku buat angsal. Penghormatan yang berlebihan begitu itu tidak boleh. Meskipun sawangannya karena mau yang anak kama kana kaya oleh ana sapa ahli jahiliyah sapa ahli jahiliyah lalu lalu nglakoni sapa ahli jahiliyah. Rawangi wa sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Sa'id bin Musayyib qala al-Bakhirah malane boten kula maknani. Maknane Bakhirah napa? Bakhirah ala tikse unta atau kewan yumna'u kang dijaga budaruha apa duruha apa susune Bakhirah ditawati. Dadi ora oleh dijupuk susune. Mergo kanggo berhala-berhala sing pinggire Ka'bah. Fala yahlibuha mung ora kena meres ora kena jupuk ing duruha sapa ahadin nanas. Wasaibah salah siji sangka manusa. Wasaibah desa ibah alati iku kewan. Kali sayibuna. Kang ana sapa ngake iku mboyong sapa ngake hang saibah di ahli hati. Pokoke cara saniki wis di napa nggih nagarno kangge berhala. Fala yusmalu aliyate mongko ora kena ditumpaki. Oh iki kewan iku tak tanggono Ka'bah, tak tanggono iki ora oleh ditumpah. Mboten asal. Berlebihan mboten asal. Wong wonten hadis kewan sing dadi al-hadiyah wal qalaid. Padahal jelas kangge Ka'bah kan dituntut nek sahabat. Nabi kita aku nggo apa? Niki kangge Ka'bah ya Rasulullah. Gak tumpahi. Mboten niki kangge ora tumpahi. Kok kadang ini wae penghormatan sing berlebihan akhirnya malah dadi napa? Syirik. Akhirnya boten karo-karuan. Wal wasilatu te wasilah ku ana kok dikri iku napa sing perawan itu karo di awalina tadi ikil unsa. Yang pertama dikawekno kelawan wedok. Cuma tusan nabar tujuh unsa. Terus lahir wedok meneh. Wa kami sayyiduna hari tawalisi ya padha dipersembahkan kanggo berhala-berhala. In wasalat ada umat ukra lan sarep bena umat akar. Mak repot. Jadi nalikane tepung apa salah sini untuk ukra lan liya lan bena umat akar. Jadi dia anak wedok ping pin. Wal kamu tehanu fahlul ibil iku untuk sing lanang. Ya beribu adirobal maksud pernah ngawin kelawan hitungan sing diitung. Jadi misalnya untuk lanang dua gak mau kena iso kawin sing wedok kok ping pira. Bariku ora oleh kawin mergo ben gendut kok diplot ape dipersembahno kang dero. Faida kodoro baru. Monggo nalikane wis kawin apa ila utawa dalu monggo ninggal sapa ing ikilah al-fahl litawahid. Wa aku alhamdulillah dibebasno sangka beban. Fala ikmalu ali seun wa tamau alhamid. Itu sejarah di khamis. Wong kabeh unta sing disucekno mergo ape dipersembahno mek tawah. Ngoten niku nganti saniki. Pancen kowe gedeng wis dadi budaya. Waktu teng Solo mulai kebo ki Islam sampai kebo bule. Tae wis dicek. Dicek ngono kowe. Nang kula wis cilik teng Madura dicek Batamar bapak. Kiai-kiai nate ngejaran. Iku wong kampung dileboni omahe diben kejarane Pak Yai dari Tipangan barokah. Ya tetep entek segane jadi jaran mana sekor waktu tetep apa? Ngono tuh wajib jadiya. Mulai yen nganti kiamat ki wonten. Yo kok seneng ya terus ngene Solo ya wonten kebo bule, kebo Islam macam-macam. Ngene Madura ya ono jarane. Wajar repot, mitos-mitos ngoten repot itu tadi karena tauhid kita ini lemah. Ngadepi sesuatu sing dadi mitos gak dinyali, apa nglawan gak duwe. Lah kula niku sakniki lho teng desa kula, nampun kathah ulama. Nggih tesih kuwatan yang daerah ini gak oleh didolani. Mana anak kula sering nang dolanan teng mriku, karo anak-anakku kecinan. Nggih kula jarang, ana wong tatem gedhe, dadi obong mari gerbune teko apa. Malah kula tak guyonan, anak kula tak pernah tak nggih dolanan. Wong anakku ora apa-apa. Ya ora jan nabi, kok anake jenengan Gus dermana. Padahal setane lawani lho. Ini tak biar nih ngoten, setan musuh besar kiai, mestinya paling digedingi gua aku ora kowe. Nak kowe malah setengah pocong. Padha-padha setan neror aku, mergo lawan berat, wong aku lama. Lah nek kowe marah perune. Macam adat-adat ngoten repot, ngadepi mun repot. Misalnya orang kebun terkenal kebune wali atau kebune apa, rawani wong keris. Kanduan tau kusumo, macam-macam. Selalu disifati visi, itu mulai ini. Nanti berburu terkena Ki Abbas yang bisa jadi begitu pesawat ceblok nih wah pirang-pirang. Membani Abbas belum tentu ke atas yang kocok pulau. Kalau bisa Ki Abbas, cara ceritanya sebagian Ki kalau perang itu habis Bung Tomo itu 7 November. Bebasnya matahari kalau nunggu nanti 10 November. Mereka Ki Abbas kau tiba nurun ten. Oh, cuma perang saiki. Nah perang saiki orang sing di sini pesawat baspok. Kalau mencari Ki Abbas yang ditekan, barang Ki Abbas ditekan tanggal 10 perang dimulai. Mereka yang ditekan itu nyeblok pesawat Ki Abbas.
Sing kita pok mengkira bak pok. Lha nganti sakniki anak putune cerita mek kula, sakniki niku Gus tiang-tiang berburu tekene Mbah. Niku zaman Wiranto, zaman sinten badhe ditumbas dianjur. Tak kandhani anak putune kan ngaji teng kula, ngaji kitab teng kula tak omong. Iku sing jaduk ra tekene Mbah Abbas. Iku nganggo polbana jeblok. Iku ora tak teken, ambek opo ae pancen dene sing jaduk kok. Iku Nabi Musa. Petene Nabi Musa tekel kowe ora wajib. Wajib sing hebat Nabi Musa. Nomor dua elo sebut nang barang-barang seneng kula iki. Larang. Ya ujung-ujungnya mergo dhuwit yo. Larang. Oh, agar larang pikirane dipati itu. Ya ujung-ujungnya. Lah kula tenan. Saya itu terkenal marisi ali-aline bapak. Mbuwet kira lho wong koleksi-koleksi barang antik. Tenang, Gus. Badhe kula tumbas. Wonten pinten? 50 juta, 100 juta. Lah sampean didik tenan nggih gak. Tenan to ora? Nggih. Lah tak takon. Iku duwe sapa? Wonten 200 mulai ke Malaysia kok di sempur cerita macam-macam. Kula ora aku duwe ora tak del. Lah kok tak bodoh ni barang ini kok kok tamu bodoh. Ya masalah iki ngoten, kuwi masalah-masalah nggih repot. Malah kula kapan-kapan tak niat, mau tak del tak dino. Karuan orang musyrik, orang buta iman. Cuma dino sing cerita kula. Ini mah batu bagus ini. Gowo hoki ya. Cara ini teori ini giok, cara teori Cina loh. Nah, ngono kan cocok. Artinya kan orang musyrik-musyrikan wong dene Cina. Anak sing tuku iku wong muslime ra jelas, duwike ya ora jelas, wis mari musyrik. Mergo daerah musyrik gak tau iman to. Jenenge musyrik ya wis ben musyrik. Cok seneng nih berburu barang-barang apa? Wantik. Istanbul, Quran bisa sing cuwili. Barang ana fotokopi cilik dicetak muatal. Kena nggo Istanbul dibaca ora tek. Artine baca ora tek durung prestasi. Regane larang. Semari prestasi terus akhirnya regane larang. Akhirnya ada masalah-masalah barang apa? Antik. Nanti tadi ini tenggene Panjalu semua untuk pedang medicinalin. Memang dari sekitarnya kita seneng. Dari sekitarnya kita seneng. Di Turki juga ada Rabu Kanjeng Nabi, kemudian ke wonten dari sisi sejarah kita senang. Tapi terus kemudian dijual itu jadi masalah. Kemudian itu diuangkan, dinilaikan dengan apa? Uang. Kalau juga ada warisan-warisan leluhur kasus barang-barang antik apa-apa, tapi kemudian kok, wah ini kok larang, mesti pikirannya pertama kok. Payah ini soalnya. Wonten timun habis buatan kalau kayak duit nih pondok kalau kan apa ini? Maksudnya jenengan dimaksudnya harus boleh teman itu tak apa maksudnya kok repot jadi maksud akhirnya dia cerita nak pulau kasih Dubai dan Madinah udah jelas kan maklar kan masalah politik kan yang ngoten ngerayu wong PKB kon PKB ya nak wis itu terus piye ya nak pendukungnya katakan itu mudah itu salah maksudnya ya itu mau soal bareng ke partai Islam wajib melok partai lah wong Islam kudu melok partai iki ae. Tak kok ono maksude itu kudu. Nah, ujung-ujungnya iku mah. Walakin alladzina kafaru tabuna de wong sing kafir ya taruna gawe-gawe sapa alladzina kafaru ala wa ing atase Allah al-kadiba ing kedustaan. Asline ora ono aturan-aturan ora. Ida ing dalam mengkono-mengkono wasilah ka ibadah dan sebagainya. Wa bi nisbatilah ing dalam nisbate dari ilai maring Allah. Di sawangane iku putusane Allah padahal ora kabeh. Waktu itu agak jauh ngate layak dulu naik orang dua ini akal kabeh. Anak dari kayak istirahat. Mereka rarah nak nguliku istirahat kali-kali. Jadi anda mengkonon satu ngate kolah dua anu sebuah ngate tinggi dalam dari kabel untuk apa-apa. Yang waktu itu sedekah laut, sedekah bumi, wet iki rawat diketok, wet iki kok kabeh mau anut Panjat tak jadi wet gede sawangannya karena nanti ketok mari lore mesti ya wet gede diketok wong sitok. Bar ketularan to. Namanya kesel to. Jajal diketok ambek senso. Sing ketok ora atas ketok. Lah wong dito-dito sing dikeramat to wet gede, gara ora sing ketok langsung lor. Lah wis tak mung gede ketok dhewe. Wis kesel. Oh piye dikare? Dan nyatanya udah ditentoni, udah digusur ke alat berat ya ora apa-apa macam itu kita bodi ya angker lawangannya ya orang dan ini pun terlatih ini apa bisik-bisik bapaknya ada tetap di kono akhirnya terus dia ketat
kok waktu ning parang kritis wong kepengin lugu ning kono kok macam-macam. Ya waktu ya tetep napa? Waktu dipecah ya pecah. Wa idza kira nalikane diucapno lagu marang akeh ta'ala ilama Allah ketika dilingno padha-padha nyakralo apa? Ta'ala marine sira kabeh ilama maring perkara anjala kang nurono sapa Allah wa ila rasul maling rasul. Ela sumnihi tikse marang hukume Allah min tahlil lima saking ngalano perkara haram tuk kang arepno sira kabeh. Qalu haduna ma wajadna aliyaka. Haduna te kecukupan kita kasina iku nyukuke ing kita mau te apa wae wajadna kang medhi kita aling atas lima agana iku bapak-bapak kita. Nanti kalau anut Rasul malah pun kelek. Dhisik bapak-bapak kita begini, leluhur-leluhur kita begini. Kados wong percaya keris ngoten. Gara-gara mitos tentang Bu Gandrim, akhirnya sampai wong santri lah yang nyimpen apa? Yang keris bedil sekal. Nah, tapi ketika mitos-mitos itu ana zaman leluhur kita mulai empugan. Nah, anak keris betul sebagai barang antik larang ya tentang betul gue pondok nang. Kalau ini gak ada perempuan. Kita apa ini? Dulu. Betul tapi ya beli kono nek gelem tuku. Ning sama melo-melo. Nak larang ge pondok nek sedekah kok. Masalah repot, ngene nuruti bareng-bareng. Tapi yo atike nggih ngoten niku pangeran yen kersane sepundi. Wong sing seneng ngoten yo akeh tenan. Kon nuku larang yo kok gelem. Wah ning donya. Oh, syaratnya macam-macam. Saya kok itu kayak semua kok gambar ini sih. Wah, iki sing berburu ngono yo akeh tenan. Minat dini sangi agama syariat lan syariat. Qala ta'ala ahasibtum dzalik. Ahad buhum dzalik. Ana to te kecukupan ahad buhum dzalik. Ana to te kecukupan wong akeh iku dzalik. Walau kana agama sunat ten ana sapa agama biro-biro bapak wong akeh layak lan munasiat. Ora ngerti sapa akeh sing perkara waleh kaduna lan ora padha untuk dituju sapa akeh. Jadi mereka dijak ning maring Allah, dijak anu Quran ora gelem, mau anut lelu. Paham gimana sampai nak jadi kiai yang desa-desa. Nah ana wis gedhe, kowe kudu ainul yakin la ya guru wala ya kabeh ku pengen. Kowe aja ana tradisi leluhur ning kono digawe setah. Lah soal anak tak ketok mari konflik masyarakat, ya kowe nek ngono ngindari konflik aja krana wis iku. Gusti kula ora seneng konflik mbek masyarakat mergo jenengan ngutus konflik mbek masyarakat boten sah. Saya Fatimah rahmatin minallahi intanawa. Jadi bahwa saya ada berhadapan dengan masyarakat mergo perintah Allah kon nyabari masyarakat. Tapi ora krana kowe wedi wis iku bertuah. Nek kowe wedi krana wis iku bertuah berarti kowe ya melok sirik koyo masyarakat. Paham ya? Jadi ini masalah-masalah sing desa sik sering ya. Mungkin nggih kula daerah ulama itu sewonten. Kula dikuwanto zaman SD. Ini Asmuni, tukang tombok togel, padahal mantan kan. Terkenal itu nak diceblokno niku. Sing digo nglinting rokok nang ana. Pokoke digo nglinting rokok niku. Paper nomor apa? Iku metu nomere. Lah dene wong sik ana cita-cita santri di dua kok gak metu pun medhut diupek. Medhut umure dia, ora ngajar bodho niku. Tapi ana hikmah ya, akhire wong sing nyakral umur iku ya ilang. Asnawi medhut ora apa-apa diupek. Mereka ada kita ngotot-ngotot repot, gede di jalan itu togel nomor macam-macam. Jadi kita harus punya keberanian melawan. Kalau ini diwani orang gede, ketok ego kayu. Mereka nak buat ngotot nak kiai ini, tapi gini kadang masyarakat tidak jenengan rapopo kesdungannya atas. Keren. Pulau itu desa enggak, pulau itu dua desa binaan, tonggur gunung. Tiang ini tidak percaya ngotot itu. Tapi pulau dasar selamat, pulau ngotot itu seneng deh pulau. Ini ngasih deh pulau. Waktu ngajeni dia ramah ngaji dulu semua. Tapi ketika fatwa kula terkaitannya itu tetap mesti wah nak niku mikir kula. Fatwa ini itu tetap mikir kula. Ora wani tenan. Mergo di mau sing dolan tok anake loro, bobotene loro macam-macam. Ya nang ten mawon. Kapan-kapan ngetok iki kula. Panjenengan ora apa-apa kula repot kan. Jaga kula perkara dongane akeh. Orang, tapi dia harus dilatih. Masyarakat harus dilatih. Kalau terang sidik-sidik, wes itu ya tahu cili, ya tahu gede. Kalau dia ni, pangen nate rubah, nate, nak angin banter ya dogot dong ceplok. Ya raja aduk tak ngono. Pangen tahu sempat, nate ke. Wah, berarti ada yang lindungnya WD, kena angin apa sempat. Jadi dia sadar. Jadi artinya Mas Kiai itu juga harus mau proses.
terang wit iku piye ceritane ngeten-ngeten ramat ngene. Kita kok pangi tau sempal orang binati. Ya wis atau sempal berarti ora jaduk nglindungi awake dhewe ora iso. Tapi harus dilawan. Kemusyrikan begitu itu harus dilawan karena tidak boleh ya, mulanya ketika ulama-ulama ciri utama kesesatan mergo anut leluhur. Jadi kadang sesat itu perkara anut hasbuna ma wajadna alaihi napa. Walau kana senajan ana sapa abau bapak-bapak wong akeh ulai alamuna ora ngerti sapa ngakeh jane perkara waras tabinan ora untuk petunjuk sapa ngakeh ilal hakim maring. Wa disifamu ngari krono. Lalu kita nanti.